Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Malem Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo. ana arek wedok Rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Lungguhna lang. Madep Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso salin nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane Lembanyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi Heeh. ten Bojonegoro Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih. sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak siarne. Terus Sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Nggih. Kuntet, Slentem, ya ta? nggih. TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Nggih, Tak takoni sih, lah pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku neng Sragen Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. ana arek wedok Lungguh ijen bareng tak cedheki. aku diduduk gandren. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Selek gede dadi apa, Le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek Niki mboten tunggale semang niku to. lah iya lho kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi Kowe to? ndagel apa piye ra sandalan? Utang kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kiron mbiyen. Apa kemare terus ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yang tinggi anak putu dadine ibadah pahala kagem panjenengan. Bis po. Loh, jenengan Lho kok iso pahala yo? Ini Bis pahala apa piye? Padha udur aku ndagel dhewe. malam Selasa. Bos alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo mlaku-mlaku karo tuku klopo. ana arek wedok Rambute dawa bareng tak cedheki. bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya, Le. Boten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya.
ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Malam Rebo. Aku neng Solo. Mlaku-mlaku karo tuku sawo. Ana arek wedok klambine ijo bareng tak cedheki. Aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di Alah pintere. Tang ting ting. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya Ngoten iki piyayine iso apa kaya iso. kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting ting ting. Bener tanggapan bunti dados ngono. Laris nih. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditangting tuh kene omongan pisan pindho kowe sing ping 3. Ala iki tung ting tang. Entang ting tung ting. Mayaya panjenengan ki wis laris tenan. Tenan. Dek nang slipi. Nggih. Alah, tang ting tung ting tang ting sesonan. tang ting tang ting tang ting. Lah ngono ki del. Malam Kemis. Malam Kemis. Aku neng Inggris. Wah, adoh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. Ana arek wedok Ireng manis. nah iki bareng tak cedheki. Kirek didis. Wah, sik der lho si An. Ora nganggo kuwi. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Kolik. Ngono ki nek sing rawuhe Pak Bupati. Kolik wis mati arep nusul apa kowe? Putrane Pak Sing Hari. urip ae. Putrane Pak Hari Wur. Medeni. Dagelan ra situasi blas. Putrane Pak Hari Wur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Eh, Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? wong sing lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. Cikno. Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana arek wedok. Areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. Mbok ya dibuka. Gak ben murep aman. Lah aman sing mau buka kleru Manuhara. Oh, malah medeni kok. Malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru. Oh, keliru. Mau kok nyadetne ra dicathetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ra metu. Kuwi nek malam Sabtu aku neng Cepu. Nah. Engko nek malam Minggu lagi aku ra metu. Ngono. Aku metu. Malam Sabtu Aku neng Cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. karo caweta Guyang guyu bareng mok cedhaki. tibake maratuaku. Ya nyapa maratuamu ning Cepu? Lah ya metu. Pancen omahe Cepu. Lagi malam Minggu. Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prai Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. Mbok yo ngenteni. Bah, kon metu to, Bah? Gah Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok. iki metu dhewe. Malam Minggu Aku ra metu. mlaku-mlaku
neng jero omahku terus cah wedok guyang guyu bareng mok cedhaki areke bisu. berarti beda guane. Beda to guane. Nggih. Nek biasane, nek sing iki ya apal. Sing napa? Apa jinggot wis kagungan putra. Tro. Pak Jenggot. tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho, heeh, ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kowe ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Oh, tak wabah. Wis iki sapa ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane sapa ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Cedak. Putra. Enek kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot pijer nangis wae wis kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko wis kagungan putra putrane wis metu jenggote. Pijer nangis wae. Umure pira? Anu, ya cek 15 tapi wis ngene. Pak Jenggot wis kagungan putra. Putrane pijer nangis wae. Amarga mung wedi karo jenggote. Cep menengo. Sesuk cukur dhewe. Tukul dhewe budhek kowe. Lah iki nak tukul terus cukur malih. Tak golekne misih. Sik. Napa Rungokno iki top-tope wong. Wah, iki. Nek sinden kae urung berbobot, nek iki berbobot tenan. Penyanyi kondang sak Jawa Timur. Hadir malam ini. Oh, piye to? Apa kuwi nek wong anu jadak sinden-sindene apa? Apa kuwi? Ya iki ben metu. Tol jae nak jae jatuh. Untuk jare banyak. Tol jae nak. Kuntul jare banyak ndoke bajul. Abang-abang bendera longgo wetan titik ukuran ayen klambi abang
Wadah pupur. Golek duit. Kene nduk. Jedak mbah kene. Kene. Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? Niki jenenge Lucy Limosin. Brahman. Brahman kurang gede. Anak kula Ponorogo. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. Ya. Kula mriki wau sakjane duwe perkara. Pekarane. Kalih munyuk niku lho. Wong tuwek ra melok apa-apa. Nadyan to anak polah bapa kepradah. Saiki ya urusana dhewe, aku mung butuh penyelesaiane. Padha kula nggih butuh penyelesaian. Nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok. Niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. Nyapa? Nyapa? Piye? Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan-dagelan. Seniman-seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tapuk lambemu. Menenge, Kula metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo, teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yah mene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono ya kok ya omong. Ngene sik, aku tak ngomong. Ngeten lho asline. Bah. Lagi. Asline ngeten lho. Saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo dinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. iya. Spesial ulang tahun Spesial Golkar ulang yang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat Penggede nggih. wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan Wih, dari nggih, Kota nggih, Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggu ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Teropku jek apik lho Pak Sewono no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Jenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncat engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi cakno? Wah, cak. Nyapa? Wedakan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Jendek, jendek. Nyingkar nyingkur wiwitane
mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Iki Jasmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon. Lah nggih pripun? Tiange wireng. Gawe jas kune tambah peteng dedet. Kula dhewe ngenyek. Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? Online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? 2 wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing, putih, Niki. terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Aku Malih dhewe kaya ula weling. kok. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Nyapa? Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir nomah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Iya, Mas. Lho, pripun to jenengane kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Teko ndi mau? Lelampahan. Lalampahan kangka wuri. Numpah. No. Mana moci. Terasna tolo sepira? Ilang ngong. Terasna tolos semonten nggih. Nadyanengku bok asma dawake Mangga. Gubuk Asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cak No. Ayo, enggak. Cacos. Padang Karamase.
Tak pandang tresno lek ngereke. Sik. Tanapa bantal tanapa kosan. Buat apa sih ke taman asmara? Gubak kae ni Ayo. Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakek pintere sing ngendak. Kok biasane ya. Sik to. Nggon sakmono ambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakek pintere kae sing ngendang. Kowe iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, rong mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae mbok obahne apa Mas Novel iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Sesuai kendang napa mas saged lho, Pak. Ayo. Lho. Cadatan sakjroning ati. Tanah lontor. Saya marang. Ya, pinter. Piye ta? Kok ngono? Pinter ta? Cobi, Pak, cobi, Pak. Ora. Masa mek ngono tok. Wong aku e. Contone mah lho. Wong ora muni kok. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya lah tapi mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok aku ki lho karo lungguhke Noval ki iso. Cobi, cobi, Pak. Cobi, Pak. Loh. Kenapa kok enek ngene e, Pak? Nguyuh. nggo tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso kae. Met. Kowe iki 750 aja ngisin-isini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam dek. Nah sampean. Lho kosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe nang Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah. Tuwek iki ki lho. wong. pancene tuwek. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho. Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Pancene karawitan madang gedhen iki Mas sing ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas No. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Nah, Sir Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang e. Palang kekek, Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Leh mung wae dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Ayo.
Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah orek-orek dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak Tulung. Duweke siap nih. Nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang gedhen ya iso. Apa kaget aku. Saking tilikne. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus lho ngono gak patek ikhlas. Pancene Bocah kae main deknane kaya ngono piye-piye kowe nek ketok piye? ketok ganteng. Ketok ba. Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. gak patek setuju. Kakus. Kurang sabae iki. Ayo, Nduk, terus nih, Nduk. Cedhatan sajroning ati. Datang lontor lo Mas saya ati lo Mas. Aku kowe dadi karma marga lare ning kupas lara. Tepuk tangan Lucy Brahman. Baleni perkara, aku tak neng tengah. Nggih. Piye to, Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe Bang. apa iki, Pak? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tek. Nuwun sewu lho, Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komek kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kowe mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapak murung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek, Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh rabi. rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak! Ojo kurang ajaran awakmu. Loh, kok niku lapo mrene-mrene iku? Bapak Nah. pundi lho? Lah karo Pak yo pangling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Ka Kadir. dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Kok dikandani Kadir kok. Ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong.
Petung. Irung malah Salam sik karo Pak Bupati Madiun. Oh iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah Sing ya rawuh. sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. Awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa? Sak karepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diblangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati Sugeng Dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni kok Mbah Mbah. takoni wong Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe lak wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sak karepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Des, niki sing jenenge dalang Arif Lumer. Tepangaken jare kula Adis. Kadir. Tepangatken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Kali Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha nih. kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. Kok iso Masih masih tenggelim plotot. Aku mau diceluk Tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, Alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke. Kowe kok nyensus penduduk iki? Kok ndi kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati terus apa lagi? ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Yo gelo wis carane de. Ciri wanci wole digawa mati de. modar karepmu kok. Kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik? Sampeyan jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek we. Paling Arep monggo apa? Loh, tinggo apa bojo tinggo apa? Ya tinggo kelon-kelonan, Dek. Tinggo apa? kok kaya isih Sik, kuat-kuat. Sing dipek pacar Komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandangono Lus. Duh, Ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. Reng Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Radin kana. Madura cocok le aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati lulus, gelangmu nek ilang lulus. Rumangsamu copet aku.
Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rabi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembe iku. Ayo mbek aku ae. Lah lah kula kareng jenengan. Ah, awakmu wedi paling aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten, mengke sekedhap malah jenengan kula tuntun. Lah apa ya sik iso? Lah terus iki ya apa kadung? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi lusi? Lah jenengan napa tak sik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki, Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho, jamu. Jamune apa to, Mbak? Heh, Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno napa Mbok yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Nggih. Met. Nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wis Lah, tok lah, kowe iki meneng wae. Ber kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok. Nggih. Yamba, beri kita. Gendang mriko. Gejak. Anak karo wong-wong lho. Lah, bir kita. Wilujeng dalu, Mbak. Iki anake sapa iki? Napa? Wis nek iko mau gak gelem iki gak oleh. Lho iki kabeh kok sok karepe dipek iki lho. Lah wis kadung mumet ndasku. Lah iki putune sampean kok sok Oh putuku. ya gak mungkin to kono mesti golek-golek ya mesti ya milih-milih. Paling gak ya Oh tak golekne nek karo iki enek papane. Mosok. Kok cedak kene, kelumutan. No hargane Oh bagus. bener. Bener. Jenenge Suwarti. Nggih padahal. Nggih, namine Niken Suwarti nggih. Ah berarti sik ono hubungan kali Niken Salindri niku. Wis Nggih. mengerat nggih. Ayu iku, Dik. Yo. Pamundhut saking Pak Lurah Ngalih. Ya. Pak Lili ngersake bajing loncat no. Nggih, Pak. Oke. Langsung ae. Lajeng mawon Slendro. Ayo. Diaturake sugeng nglaras Pak Lurah, mugi-mugi kinarya jampine saya ugi dumateng Bapak Bupati. Ya. Amin. Mugi-mugi tansah berkah lan amanah. Amin. Bajing loncat yo. Awas, hey! Bangun. Apa turu? Tore cong, tojuk dina. Jok nenemboi, tojuk dina. Berebeken salon aku. Salon. Wong salon gak cukur kok berbeken. Bajing loncat, bajing loncat ke
Tepuk tangan Mike. Beri kita. Yes. Luar biasa. Saya bengi, saya gayeng. Assalamualaikum. Urusanku ya apa? Wis, Nduk, wis siap. Gosek, Nduk. Gosek. Niki Dir Bangkadir. Iya. Apa? Lucy Brahman ki wis karo Komet. Ya. Kowe sadar kita golekne sing luwih ayu. Bener. Adike Niken Salindri. Nah, iki jenenge Niken Sledri. Enten
jeneng Niken Slendri? Adike niku. Adike. Wih ayu. Bener Ayu. Sampeyan dadi saksi nggih. Nggih suarane apik. Wis kene Pak Dalang ngomong ayu aku gelem. Ayu wong sindene kaeke kurang. Wajahe kurang mencorong. Kerak mung sak corong. Lah Iki rong corong. rong corong yo malam ayu banget iki, Dik. Aja mung tukar cincin. Iya. Ya paling ora tak weni upacara. Kowe sing gading mantene. Wis mantep atiku iki. Kula nyuwun ana cantuka munya jroning tirta. Lungguhna lang. Mantep. Pudul munyuke. Walah. Ya napa sih, Mbok? Kan iku. Iki Ginarebek sang yaning Niken para Slendri. putri Domas. Lah punika candrane temanten ingkang badhe kasamber bledhek Kapala kramakaken. kapala kramakaken mugi pikantuk wahyu jodoh. Suwuk kodhok ngorek. Kursi sing apik. Dampingi telus. Kowe iki perias enek manten. Nggih, ya ampun. Kene iki tradisine manten iki Run. Iki piye mantene wedok kok ndesek terus saiki. Lah berarti wis cocok Gak karo ngono, Dik. sampean. Ngono lho, Pak. Tresno berarti wis. Tresno. Alah mesrane. Gak ngono niki sikute kok rasane kaya balung tok ngene iki. Iki kena lempengku lara, Run. Ya. Mosok Niken Slendri iki. Wat Lho, nuancep ngene. dilus-lus ben sayang. Jenggot. Iki aku lak bingung mas-masanku. Ya. Iki ojo ilang iki priasan. Iya. Dilus. Halus ta? Iya. Elele. Ya apa? Run. Lapo? Tak cekel janggute koyo kasap-kasap ngono. Kuwi kukul. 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 Heeh. Masa puber iku kulen. Mosok kukul berjamaah ngono. Berjamaah. Sampai brembet ngene kukul apa iku? Kukul matamu iku. Iki kok Sarehne iki wis. sing muni matamu mau sapa iki? Komet to, komet. Duduk iki. Kuwi anggun kok bocah. Anggun ya. Bocahe alus. Delok, Dik. Kok sik to. Gak oleh. Diabani. Mergo ning kene iki tradisine kaya manten Cina. Nanti boleh dibuka dan boleh dicium. Mergo wis sah. Ngono. Manten wedok polahe kaya jaran. Wong kula dandani sikile amin metok-tok mawon kok ya. Ngono. Iki Niken Slendri. Ditung. Niken Buka ya. biayaan ngono. Kok terus gangsaran ya Mas, plak kling ya. Delok. 1, 2, 3. Mati aku. Mati gak ket mau. Ayo tukar cincin. Go, ayo, Pak. Tukar cincin apa, Kak? Lah tukar ake. Tukar ake piye wong kaya ngono kok. Iki Sing gelem sapa Kak ya? Kudu gelem. Tulung. Aku wis kadang meteng. niki iki lagi Urung lungguh. apa-apa nek meteng. Urung apa-apa kok wis. Lungguh jejer kok meteng metu kental apa piye kok jane. Mbok wis meteng ngono lah. Kak kene ae. Aku gak gelem mbek awakmu. Gosek kuwi gosek. Piye? Ya wong wedok iki ben wong lanang ki menarik. Senyum sih. Kamera senyum. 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 Topenge iki lho coploken lho. Malah ngedeni kancane. Rono lho, senyum wajahmu. Tunjukkan. Senyum. Lah.
mlakune barang ki ya sing lusi delok mlakune. Mlaku sing luwes. Manten wedok niku luwes. Alah kaya wedok-wedok dhewe kowe. Kita sambut Masih aku ya wedok. Alah. Prakawati Pokoknya Busana palsu. Jawa. Ayo awakmu. Wedok sing alus. Oh ya nganggo sepatu Iku hansip. diapakne iki? Kok dicepit-cepit ngono? Lah gak dikempet lah. Kopat kapit. Laku. Rodok mendak bokonge Laku. nyedhit Laku. mlampah alon-alon. Nanda. Wis. Jaran. Lah ngono. Kok rasa cengengesan kok. Lah jenengan iki wong kene mlampah kaya putri Solo kok malah kena eri sikile jentit-jentit. Lah piye Ora. ya? Mau ngrasani aku dhewe kaya peyek. Mendak lampah alon-alon. Ndek. Nah, Kewes. Tangane lho plak plak Tangane lho plak-plok. Kewes. Ngoten lho. maju. Jare komet awakmu kaya peyek teri jare. Iki lho cek ngomong iki lho. Mboten Pak Dik. Komet. Pak Dik. Ora apa-apa, aku teko jero tak antem iki aku. Maju. Lampah. Bokonge mendak. Melengos. Iki sing bau reksa lapangan ngale ya iki. Kok salah terus aku iki. Iki kaki danyang nyai danyang. Mohon izin Pak Bupati 85 tahun. Mas Tesi masih eksis untuk Indonesia. Loh, Bang Kadir 75 tahun. Amin. Luar biasa. Ya apa? Pengen awet tau kayak iki. Amin. Awet. Zaman Sri Mulat nggih luar biasa kejayaane nggih hebat. Tuh. Masa keemasan. Toprak humor Oh, Mas Tesi. lho. Sri Mulat Mas Tesi. Rutan Salemba Mas Tesi. kayak tunjuk tenan kowe. Lah apa rutan Salemba apa gawa-gawa? Lah ditanggap rono kae. Aku ora ditangkap. Lah apa? Di penjara goblok. Tenang. Neng aku ora wong kuat. Kuat mohon izin. Kalau Pak Kapolres dari Kepolisian Rawuh. Kowe ngomong aja. Nyapa toh? Kowe ngomong Kapolres. Polisi. Tak antek kon. Iki trauma. Krungu polisi ngoten lho. Arep iki. Tiba kok. Anak polisi kok. Ora apa-apa aman. Aman-aman kuwi aku dicekel meneng kok. Ora. Oh ngas. Loh. Dagelan paling top sa Indonesia. Lho. Tesi. Mas Yoyo Kicay. Makeme dhewe. Sinden kesi barang mangan biasa, kirun mangan. Iki lho. Kowe iki kudu bersyukur. Kowe mangan ditutne, ya ta? Nguyuhe dikawal. Piye ngopi dikawal. Gek kowe ben gak neng ndi tanganmu diketrek lho. Kowe nek gak hebat ora. Hebat, kok tak tunjuk temen kan kok. Iku aku dikawal karo polisi goblok. Lah kena apa? Mulane manut karo Bang Kadir to. Narkoba. Ini orang terkuat di Sik to dunia. narkoba iki lho rungokno narkoba iki lho. Kena narkoba. Kena narkoba. Makanya untuk itu Madiun harus bebas narkoba. Bebas. Salah. Apa? Kok Kalau bebas itu di mana-mana kita bisa pakai narkoba. Lah terus? kalau bebas di mana-mana bisa pakai. bebas pakai. Bebas. Lah sing bener. Yang bener itu bersih narkoba. Bersih narkoba. Contohnya saya Saiki wis ora sudah berhenti. Gak pakai narkoba. syukur. Gak pakai sabu. Ayo Pak. Gak pakai ekstasi. Lah saiki. Gak pakai ganja. Saiki. Bandar. Malah kau. Pak polisi, Pak polisi. Pak polisi. Bantarin iki le, Pak. Bandar apa rumah samu? Lah niku narkoba. Bandar bakso. Bantar bakso to. Bandar bakso, bener Pak Kadir. Orang terkuat. Orang terkuat. Kok terkuat, Pak? Mas Yoyo Dalem. paling kopi teh sinden anak wedoke teh kopi yoga Pak Bupati pol ya wedang kopi pol-pole susu iki terkuat Kok iso? prostek obat pel
Sing diombe kuwi. Jaman ketangkep kae. Seneng kowe ya. Hah? Aku mbok tekakno rene arep mbok nyek terus. Ora kok Pulau Soro. ora Iya. dinyek Kowe ben tekan ngerti. Jakarta tak antem itu nang. Lar ngantemi piye wong sikile pekoh lho. Ya kancaku to. Lek sapa? Kancaku akeh. Sapa? Iki Samir. Samir. Sapa? Mlebu sepisan iki aja dipamer-pamerne. Sik. Iki mlebu sepisan. Kok dipamer-pamerne? Mlebu apa? Penjara. Aku iki Doyok pindho. Pindo. Polo pindho. Ah, iki pisan. Ana sing papat. Lho, Sing papat sapa? Ambar Sony. pira? Papat. Papat. Aku ping 10 mlebu penjara ndak ana wong roh. Lho. Awakmu siji angger wong krungu, aku ping 10. Lu kasus napa niku? Aku. Lah tilik iki. Tilik. Rungokno to ya. Eh, Tilik doyok. tilik daya. Tilik kokon. Tilik nunung. Nah. Tilik iki. Tilik polo. Lah, ben gak repot tilik sampean mlebu sisan. Iya. Enak. Pinter komet aku kon mlebu pisan. Komet karo Mas Kirun. Nggih. Kowe engko karo aku ya. Lho. Nggih, jenengan mbok kula to. Boke. Mbokne. Mbok. Sik. Mesti ngentut lho. Aku nang kono krungu. Jan raturan. Iso mak berat. Wong mosok teng Dek Ben nggih lho. Pet mau napa? Iki. Wone. Iki nang Sri Mulata nang kota umur. Wong wau kula tuntun. Ketoprak kotak. Untun wau nggih ngoten kok bret. Wis tak empet ngene sik. Aja ngelokne sampean sumpen. Kenalan karo dalange. Berat kaya ngono kaya. Karo dalange iki lho. Nggih, Pak Lek. Pak Lek gitu. Mas, Oh, kok salah terus aku iki. Nggih. Mas Ki Dalang. Kowe iki ben Brigita sinden barenge ben ketularan anggoramu, anggora. Aura dan faunanya itu biar. Flora. Ben Kowe sok pinter kowe. Aura dan faunanya itu masih cemlorong. Flora kuwi. Apa? Flora sok pinter kowe. apa? Iki lho sing ngerti. Apa? Ya aku mau. Fauna. Kono kenalan. Ben Enggak, aku meteng kok. kok jane gampang. meteng apa tumor? Kok jatuh cinta karo aku. Lah dienggo cempolo. Ngono, ndang kenal. Rasa salaman. Mas Dalang. Alah. Piye kuwi? Wong gemes karo kono sing mok kruwek aku. Tesi nek ro wong ganteng lak ngono kuwi ya. Alah. Piye? Kesenaminipun kula tesi Mas. No. Kula tesi, Mas. Inggih Mbah Kong. Apa? Mbah Kong. Wah, iki. Syukur. Iki melanggar undang-undang. Masa aku celuk Mbah Kong? Lah kok nyeluk sapa? Asline jenengmu sapa? Mbati. Asline jenengmu. Lho, metu kabule. Cuwokot buta tanganmu kapok. Tekono dhewe. Tesi ayu pelek. Ora aku lho. Tesi ayo pelek. Lanang apa wedok? Tesi ayo pelek. Teh. Pisan kas. Ayo pelek. Matur kesuwun. Lho, gak nesu. Tak tekoni. Sadar. Tesi lanang apa wedok? Tesi lanang apa wedok? Krungu dhewe kupingmu. Lanang, Dik. Tesi napa kabul? Tesi napa kabul? Kuwi lho, Bul. Sik, aku tak takon Pak Bupati. Pak Bupati, kula lanang apa wedok? Lanang apa wedok, Pak Bupati? Lah kowe apa kenal Pak Bupati? Boleh, Pak Bupati? Pak Bupati. Wah, Pangkatne 85 Ngono. Ya kenal to aku Pak Bupati. Pak Hari Wuryanto. Iya. Brong wong lawas. Lah iya wong lawas. Lah iya wong lawas mulai Pak Ketua Golkar Pusat mulai Pak Wahono. Pak Harmoko, Pak Akbar Tanjung, Pak Agung Laksono, Pak Yusuf Kala, Pak Abu Rizal Subakri. Ya ta?
Pak Kabul. Kabul ki. Ya kabul kajate kowe. Awakmu ki generasi tahun piro mula tepang. Ya alhamdulillah sekarang selipi. Sing terakhir iki aku rono iki Pak Agung Laksono, Mas. Nggih. Malah Bapak Abu Rizal Bakri kuwi ya remen nanggap wayang. Pernah saya dengan Mas Mantep di Trowulan Mojopahit bersama Golkar seluruh Indonesia. Tepuk tangan pelestarian budaya oleh Golkar. Lah sing nyaku ki anu kiki bar Pak Setya Novanto, Pak Erlangga Sutarto sampai Pak Agus Gumiwang. Nggih. Wis 14 tahun selipi ora wayangan. Lagi wingi Pak Bail wayangan Pak Bail. Pak Sekjene Yoko Jawa Timur. Nggih, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji lagi, Madiun juga kembali lagi. Lah, Jawa Timur. Nggih. Dulu Sapari Jawa Timur itu diketuai oleh Ridwan Hisyam. Kalingan Rudi Puri. Ya bener. Terus Indah Kuswantoro. Indah Kuswantoro. Artisnya ya Mas Tesi komplit wi. Sapari Jawa Timur. Sapari Jawa Timur. Nek neng pusat munculnya yo artis-artis sampai Ice Trisnawati dikoordinir oleh Bapak Edisun. Nah Jawa Timur yo ora tau wayangan DPP sepi ya. Pak Naryo batal ki bosok kabeh mbumbuh. Ora tau wayangan lah iki alhamdulillah. Oke, kita tampilkan artis-artis Madangkara. Monggo dipun dawuhi. Puspitono lho, apa kae? Ayo. Sik. Coba diaturake. Sik, Mas. Nggih. Ki enak tamu. Kan yo gak penak lagi. Aja dijupuk. Ya aneh. Bang aku ora oleh. Wong karek ngene ae kok. Aja dijupuk. Oh galak Runyam iki cuy. yo lak galak kok. Aja dijupuk. Aja dijupuk. Wis ora dumbuk iki sing nuruti gendeng sapa kok ya. Banyak diwaca. Nggih. Tesi ini hanya untuk kamu sendiri. Dicek sik tulisannya dicek sik. Oh, kesuwen macane ilang tulisane. Piye. Tesi, Hanya untuk tesi sendiri, jangan dikasih orang lain. ini barang bukti kasusmu. Niki wonten pamundutan Mas. Nggih. Nyuwun lagu lali janjine. Oh, nggih. Dibuka. Mek ngene tok. Kene lho. Mek ngene tok, Ron. Balekno. Apa? Mek ngene tok karo duwike. Waduh, Kene duwe piye? kere. Diparing alhamdulillah kene. Ki cekel miku. Kon buka angel ram. Delok nggekmu apa? Tak bukae. Kena setunggal. Kena lho. Si setunggalnya malih. Bah, dadi ben Cetak pisan. Ben picek aku ya. oleh kok nesu. Wong wis suwe roh donya ya wis to kok ya. Pak DPD. Pak DPD Pak siapa jenenge? Takon ya. Pak Ketua DPD sinten Pak? Nah, Jakarta. Ali. Pak Ali. Bali. Saya kasih waktu 5 menit kalau nggak nyawer mendingan Pak Ali kundur Mas. Pangkatmu apa? Dapuk apa? Lah enak Pak Ali Pak pinarak tok ini sing biayaan kok. Lho pancen yo. Lah iki tugasmu lho. Lah, Pak Mas Mujono ketanuki. Golkar Medion ya wis. Sing bayar awake dhewe iki sapa? Lho. Ya Golkar. Alah ki urunan paling. Urunan piye iki lho. parah. Iki mau sing maringi sapa ya? Lah niku enten tulisane. Gak ngono nek kok ngerti nek seneng aku ki rokok iki ngono lho. Kalau Kok gitu yo pas-pas. pas ngono. Lah iki lho. Iki kok dikek klobot ya pas. Ya ampun. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Neng dhuwur panggung ngisin-ngisini. Ndarak irep. Lah gak sedeng. Delok. Sakmu ku lho. Iki lho. Ora sedeng. Ndak met sakmu. Gak sedeng.
Piye? Sedeng. Napa wau pamundhute? Iki ya sedeng Ron, ya PNKB. Pamundhute napa niku diwaos Mas Komet? Lali janjine Lali wonten. janjine. Orek wonten. Monggo sinten? Nggih, terus Mbak Diajeng bersama Mbak Tri Hasuti langsung 3. Wah, diaturake para sinden-sinden Madangkara. Monggo lali janjine yuk dados. Hey, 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 hey.
Mas Dalang. Inggih, Bapak. Selain Yuwarti, Kirun ini baru swidak 5. Nggih. Mas Tesi 85, Mas Kadir 75. Jadi kita merasa bersyukur punya tokoh-tokoh masih nungguin kita. Semoga yang hadir ke semuanya tularan umure dawa seger waras. Allahumma Amin. malah ini 92. Sinten? Jadi saya belum lahir, wong beliau lahir sekitar sebelum tahun 40. Jadi waktu ngetoprai gamelane cek kentongan, lampune cek lampu sentir sampai Petromak. Ini pelawak juga pemain ketoprak tertua di Kabupaten Madiun. Mohon izin Pak Bupati dari Gandul. Mas jadi kamret. Ya Mbah Siki unggah no Mbah. Kowe iki melok ngunggahne sik. Duduk. Ketoprak. Duduk. Tampani kon dhuwur to. Gini. Ki met, ki kursine met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Kudus. Sunat Kudus. Sapa? Sing diarani Sunan Kudus sapa? Anu Pak Mas Dalang. Sapa sing diarani sapa? Jenengan. Aku. Nggih. Iya wis. Lho, buka mboten nesu to. Oh gak. Ngono ki joget ya cek iso. Joget ngene abahe. Apa? Aku mbok jaren iki kono apa aku? Lah kowe arep apa? Apa-apa arep aku ki. Wah, yo gragas. Lho, lah iki paling gagas ora ning apa-apa ya. Kenalan karo dalange. Ya, oh nggih. 90 Nuwun lebih. sewu Pak Dalang. Nggih. Nggih. Kula Mbah Kampret. Oh, Nggih. nggih. Sing nami asli Dadi Sutresno. Hadi. Sutresno, Dadi Sutresno. Oh, Nggih. nggih. Mas Tris. Rumiyin nderek ketoprak menapa? Ketoprak. Oh, campur-campur. Oh, campur. Nggih. Juragan toprak. Sandirono blajare noprak melok toprak iki. Ketoprak kula. Makaten. Nggih. Nggih. Nggih nuwun sewu kula niku umur kula nembe saithik Lah pinten? 83. Gak kurang ta? Pangkitane abahe mau 83. 92. Hah? Pas. Oh, ora. 83 ditambah lagi. Tambah. Pitung tahun. Ditambah 7 tahun. 7 tahun. Wis to Ben. Dadi pira kuwi? Mbuh rasa ngitung. Gak iso ngitung ta kowe? Ya alhamdulillah aku karo Sirwasa diparingi panjang umur. Ki meng wis sepelan karo komet. Nggih. Sepelan. Piye, Mek? Kowe lungguh to. Rasa ngadeg kok. Anu pengen nembang niku le, Mbah. Nembang apa? Lah sing Heeh. jenengan senengane lale nembang niku ta. Ya. Panas kuwi ya? Heeh. Nggih. Panas. Tasik eling nggih. Heh? Tasik Eling. eling. Wong anakku iso kok. Nggih. Putuku ki iso kuwi. Iya ngono ngotot. Nek ngoto ya ora iso ngomong. Nggih. Met, wiki ora kok ngotot ra ora tek krungu ra bengok lho. Oh lah, ngoten nggih. Pripun sakit nggih? Iso. Tapi Enggak. Gak sanggup gamelan sik. Panas mlaku. Lah wis ngerti nek Ora. panas kok mlaku. Arep nang gone kancaku. aja ditakon kok, Met. Nang gone kancaku. Sepelane. Panas mlaku. Ora nggawa payung. Pun pengin dipayungi. Apa wong mati apa piye? Apa ngono kok nesu lho Ya nesu to, wong urip mesti payung iki. Nggih. Mangsamu Ora nggawa wa payung sandale dijape. sandale Oh, diseret. diseret to? Seret. Dijape gak oleh ya? Gak oleh. Sandale diseret. Dramaane melentung. Disudet.
Ane nanae. Surabaya geger. Lah rame geger napa niku? Jauh abang aku. Surabaya Geger ngusineng Madiun. Madiun. Daerah pundi sampean? Gandul. Kecamatan pundi? Pirang kenceng. Oh, lah niku kula butuh. Itu apa? Pirang-pirang dina niki mboten patek kenceng, kula butuh pil kenceng niku. Aku dhewe rasa kenceng ya kok. Nek sampean ra kenceng ra apa-apa lho, Mbah. Wis tau kenceng gak apa-apa. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Nek karo Mbak Eca putih kelimpruk nek ya. Iya. Madiun Jakarta janji rukun. Gendang ono Mas, yuk tarik. Panas pelaku. Joget. Joget, Mbak. Makan, Brek. Merdeka. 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 Tasik semangat. Semangat. Tasik titen. Tasik mboten budek to nggih? Nggih, berarti tasik semangat. Semangat. Kula tangleti. Heeh. Seleret titik napa? Titike. Ya, Seleret titik dhuwur. ireng apa putih? Anu nek putih. Nek putih I. Oh, nek ireng. Pentorek. Seleret jejer loro. Sik to, goblok. Kowe sing lali. Jingan. Kaya piye? Seneng atine. Kok gobloke? Ya ya. Kuwi piye kuwi lho? Lah. Sing kleru iki. Wis ampet ngono. Mengisenke. Lah iya. Sik diisin to, Pak? Mengisenke to ngono kuwi. Lah iya. Lah iya kuwi piye? Dagelan ora sepen. Lah iya. Dagelan goblok. Goblok kowe. Kuwi dulure Sarman. Kuwi Sarman sapa? Salman wok. Seret, seret, Red. titik dhuwur. Nek putih, Nek putih I. nek ireng. Pentorek. I jejer loro. I. Terusno. I jejer telu. I. I jejer rolikur. Mesti cel aku terus. Padha esuk. Awake Janggone keluar. Kuwi sepelane kuwi. Sret, sret palang tengah. Mandek pemlaku. Nganggo mik. Mandek pemlaku. Nek mandek, Kuwi. nek mlaku. Bakul kepang. Oh iya masuk bakul Iya, Pak. kepang. Ha jejer loro. Ha jejer loro. Ha jejer telu. Ha jejer 20. Lho, sepelan kuno. Terusno, Mas. Sret blenduk dhuwur. P. Sret blenduk ngisor. B. Sret blenduk tengah. Wong meteng. Wis ya, entek ta. Semelane wis.